Menapa boten, Pak? Oh nggih, angsal. Ananging tasih wonten syarat-syarananipun, Mas. Sarananipun ingkang baku panjenengan mangke ning joget boten pareng ning dhuwur meja. Ora kena jungkir balik. Ora kena jungkir balik. Nggih. Oh nggih, yen menapa kanten. Yen menawi kapun pengatur laranganipun tiyang ibing menapa, Pak? Laranganipun boten wonten ingkang baku pokoke semete panjenengan mangke sae nek joget ngoten mawon. Oh nggih, yen menapa kanten. Yen menawi kanten ibu waranggana kula aturi damel gending sareng lengseripun kula saking sangandhapipun ratang rambat karo Agung Gombrata Binatrata. Gendingipun Sekar Gadung Waca ana nggih, Pak? Nggih. Sahreng sampun cekap atur kula sak pecah ucapan kula sak pecah yen wonten lintang lentune atur kula sak kanca nyuwun agungi samudra pangesama. Nuwun sumangga. Nggih. Ya sa, kok awit katuran sawungipun badhe jejeretan matur nggih. Monggo.